Jambualas. Moro-moro Jambualas sih piye? Oke. Masih kulino kok yo niku. Oke. Kamu to Mas Nah, ngene. Anak perantauan. Anak perantauan. Sing piye kuwi, Pak? Penting dilayani. Oke, Plon. Sik to sing piye? Tak rewangi dik kerja bareng. Lah, ayo kuwi lho. Ya kuwi masuk lho kriteria kok. Lah. Saking Mbak Manten kali Mas Manten buat kami napa monggo. Tadi widodari. Saiki apa? Bladur ya. Ngapain? Pengantin Wes baru masamu ngene iki wis sangat apa? Aku ngerti lagune Mas kok ya. Apa? Duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang. Sing rewang sik to kok James. Lha jan sak muni ket nang ora kesel Mas. Duduk bersanding bersenda gurau Sing kesel jenset. Jenset ku enak nyawane ya wong. Ini lho rene sapa sing kemarin muni awake iki? Ya bener ya Mbak sing rewang. Nah, duhai senangnya pengantin baru Sing kesel sing tampon. sing nyumbang sik to. Oh, timbang Iya. Kondane kok tenan lho. Iya Pak. Di samping jangan aja kompak apa ini. Lek kompak-kompak digerapi. Sengaja. Ose Dhisik iki mang jambet kono. Pengantin baru sing. Lah niki sampun. Lah niki sampun. Oh iya. Dalem. Dirungke. Oh iya sik. Ngene ya. Rodok miring sithik to lho. Hah? Rodok miring sithik. Ngono. Aja to Mas Bu. Kowe tersepona. Ora. Iki sik tole. Kok sik to. Anu lagu Arep kono iki tak. lagune Dumes wae Mas. Iya. Suwen. Nah. Manut. Ya. Ini juga nih Mas Yoga ya. Oh, diam. MC-nya rentuk rono, ora tak bagian saya. Ora lho sing tenang. Sing penting lagune cocok ya. Oh iya. Oh pesona. Lagi ngono. Guru aku anak pipone to. Lucu anu apa? Sakile. Lucu Mak. Cangkel kelengkene melaras somuni cangkel ituran ngambil diparut. Dadine cakil. Nah, itu Alek. Alexander Graham Bell. Yes. Ayo sur. Ayo. Dumes. Ya. Astagfirullah. Yo kira-kira manut. Oh iya. Iya. Oke, Bos. Oke, Bos. Kembali barang-barang Sakra Basworo. Ada Bas Protection untuk memberikan semuanya. Sama Mbak Ambar ya. Oke, yuk. Pesona. Iya ora apa-apa. Ui. Ayo dong. Ben mau loro lho, bener kaya wong dhewe. Tak bayar 3.000 berapa loh? Pelirok iya. Oh iya. Oke, ya. Oh iya. Pesona Mbak Ambar sing nyanyi Mas Kolin aku Dumesik. Oh gitu. Oke. Madunya aku rapal ngono lho. Iya, garis ya. Garis. Garis. Ora tegak kesuwen alasan tetep pitone kode ngono piye. Ora apa. Garis ae. Mas Zakil? Jalan. Gimana? Sayangku. Ayo Mas Kolin selak isin. Piye Mama Elma? Piye Bapak Rahel? Kita selak isin sowi. Ya Pak. Bocah-bocah iki kan ngoten niku kok. Wong sing sekawan iki to bocah tuwek-tuwek. Walak masamu. Betul Mbak, betul. Ampun Mbak. Oh. Malati lho. Yuk monggo. Harap SMP Indonesia.
Terima kasih. Ampun. Tidak diwanakan Prabu Jeneng Senggi. Wis senengane sing dhuwur-dhuwur ngono ya. Pripun? Sambel kemangi nggih kasih dia dawuh Rama sama ngaturaken. Jatah kok jos. Oke. Nggih, saderengipun kalau mau pesonanya dioglek ya Mas. Yoga. Ini tak kasih barang yang muda, belia, berbakat, yang punya multi talent. Multi challenge. Nggih. Sebenarnya kalian pun kesukaan yang ayu Dila Maharani. Ayo. Bojomu gue ini siapa sih oleh tak sile? Oh ngoten. Terus terus lempar di balik ini mana ya? Jamaah ya. Oke. Solusi yang baik. Dikasih yang seperti apa cantik? Lemu Mas Kali. Dikasih yang lemu, lemunya nanti. Ini lemu dulu. Yuk monggo. Mas Yudi mah nanti. Mas Yudi mah biasanya. Oke. Jagatlah suara Indonesia. Masuk. Pacar sing tresnani aku golek kamu tadi tombol pati ati sing muka ikhlas nompo kan besok Goyang dong. Ayo. Come on guys.
Ana kowe sing ngancani Saya kira dosa untuk jamaah pers. Welcome to the game. Colin. Spesial untuk Ana kowe sing ngancani Makin pertama